Luar biasa, para lenggah men saya semangat, nyuwun tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang. Yuswa oleh sepuh, ning nyatane semangat tetap membara bagaikan anak muda. Lah kuwi. Iramane iki menyesuaikan. Tegese? Menyesuaikan karo dalane kene. Tegese piye kuwi? Dalane kene lak munggah mudhun. Dadi ya kendho kenceng ngene iki mau. Mudhun kenceng, munggah kendho. Oh iya. Aduh. Nggih. Pun nate Pak Gareng rawuh wonten ing laladan Giriwondo mriki. Walah mbok sumpah lagi pisan iki aku. Nggih. Sumpah. Ing atase wit 81 pupuran putih. Sowan rene kok lagi sepisan iki ya. Nggih. Niku lek merga mboten sih katresnanipun Pak Sutikno mokal jenengan saged silaturahim wonten ing Giriwondo mriki. Khususe di wektu-wektu iki matur nuwun Pak Tikno. Wah wis disangoni nggih sangu poso niki Pak. Waduh nggih. Lah sesuk-sesuk lak ya sik tanggapan to. Apa poso ya prei sesasi kok. Nggih. Poso kuwi kanggo ngibadah, Mas. Leres. Wektune nggo ngibadah, ya sok golek duit ning ya ibadah aja nganti keri. Bener. Lah yen sesuk ki prei sasi lah wingi. Laris. Ya prei. Lah akeh apa kuwi jenenge kampanye-kampanye mosok ya ora tanggapan. Weh wedi aku. Lah napa? Tanggapan kampanye wedi. Sebabe? Wedi terus terang aku wedi, aku tak terima menikmati pesta demokrasi ning ora usah terjun ana ing politik praktis. Betul. Wis trima menikmati pestane wae. Nggih. Nyatanipun nggih sampun rampung wilujeng niskala, sing wingi padha padu saiki bali dadi rukun, sing wingi jegal-jegalan saiki menjaga persatuan tanpa beda kados warga masyarakat Jumantara Giriwondo mriki. Oh ya kula percaya tlatah Kabupaten Paving niki pancen piyayine Kabupaten Karanganyar Pak Gareng. Karang kuwi watu anyar wis ngarani watu sing anyar ki Paving. Oh iya. Ora tau bangun marai. Oh iya. Ngono. Kene iki kondang bersatune, kondang rukune. Nggih, leres. Lho, bayangno to. Wong duwe gawe persasat rong dina rong bengi ning tamune ya wis wah sakmene akehe. Iki tegese ngrekokake yen kene iki rukun bersatu, Mas. Pancen kabeh iki gumantung tandurane kok Pak Gareng. Gandeng Pak Tikno kuwi nandur sesrawungan kuwi luar biasa. Mula ora neh ora mokal bareng kagungan kersa sing nyengkuyung ya ora sithik kaya bengi iki. Ning Pak Sutikno wis pirsa. Apa? Ana kata-kata kalimat sing becik, Mas. Napa niku? Tidak setiap tanaman kebaikan akan memunculkan buah kebaikan. Itu tidak mesti. Tapi beliau tetap melakukan kebaikan karena yakin suatu saat dia akan menemukan kebaikan, bahkan kebaikanlah yang akan menemukan beliau. Wah, iki kata mutiara Pak Gareng luar biasa. Iki angel iki nek kulino buka TikTok ora entuk kalimat ini. TikTok malah nggih. Lho lah kene nderek syukur. Iki ngiras-ngirus tembunge Jawa. Ya mantu, ya ngundhuh mantu, ya syukuran. Leres. Siapapun yang diterima harus disyukuri. Nggih. Iki ya kejaba nyukuri beliau nanjake nggone nabung pirang-pirang tahun jualan bakso ning tlatah Tangerang. Leres. Mengenai bakso, jane bakso kuwi apa to? Nah, iki. Kabeh ngerti lek kuwi dumadi saka daging sapi terus diolah dadi bunder-bunder ngono Kowe kuwi. tegese mung isomu mangan tok ning ora mendalami bakso. Waduh. Yen mungguhe Pak Gareng, bakso niku pripun? B iki bentuknya bulat. Ning saiki sono apa ki inovasi bakso gepeng, bakso kotak ana, ning yen originalnya bakso ki B ki bentuknya bulat. A asalnya dari daging sapi. Ning saiki ya wis inovasi, ana sing saka ayam, ana sing ndok, macem-macem. K. Pati, sapa bakso asale kok pati ini? K. Kuah sebagai penyegarnya. Dadi bakso kuwi mangane karo kuah ben seger. Leres, men ora S. sereten. Es kuwi saos sambel sebagai variasinya. Kuwi ora kudu sing doyan wae sing nganggo, mula diarani variasi. Terakhir O. Orang tua sampai anak-anak menyukai bakso. Kuwi bakso, mula yen mangan apa-apa kuwi kudu diteliti, ditelaah. Wah iya. Ngono. Mongko bakso ki bisa kondang lan dadi srana awake dhewe entuk rejeki iki lak merga dayane Pak Sutikno. Nggih. Apakah arti dari Sutikno? Su. Iki jenenge wong ki. Lah iya ngono kuwi. Heeh. Lah pancen dayane bakso iso nggih wayangan, nggih nanggap campur sari. Ini lak merga saka perjuangane Pak Sutikno. Su ki sugih semangat jroning urip. Ngono, ora semangat ora mungkin berdagang bakso tekan Tangerang. Oh iya, heeh. Tik, Tik iki saka tembung titik nol anggone berdagang mulaine. Mulaine saka titik nol beliau ning Tangerang kuwi. No, Nonton semangate, mula saiki dadi pedagang bakso sing sukses. Ki Sutikno. Pak Tikno daleme saka Jumantara. Ju. Mau sing ngejak oncek-oncek sampean miwiti kok bakso B mau. Aku lak gur nutukne sampean teruske to ki mau. Iki ngentek iki mikir ngene iki ngentekke rokok sak pak lho, Mas, ngene iki. Ini nganti rambut ijoli, awas kowe. Beres, beres neng kene wis pokoke sak bedhae. Iki. Ju ki jumbuh karo kersane Pak Sutikno sekeluarga bengi iki syukuran. Man. Manten kaloron wis dadi siji nyawiji. To. Tontonane wayang kulit. Dalange Ki Cahya Kuncoro. Cahya Kuntadi. Ah, Kuntadi. Kuncoro iki ana Dik ya. Ngawut. Padake Brimob malan aku. Lah ya tontonane wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir ro. Rada gayeng, rada regeng mergo ana garenge saka Semarang. Waduh. Kaya meksa katut lho jenengan. Ah, tak jagake nggo sangu sahur kok. Waduh. Tenan kok wong iki. Ya wong pancen sok iki isine mung sahur, buka poso. Ketua takmir kok le. Waduh. Leren dadi ketua RT takmir masjid. Nih ya kuwi malah sampean golek srana ngibadah sing apik dadi takmir masjid kuwi, Mas. Lah ya kuwi mau Mas tak tutuke bahwa menanam kebaikan tidak selamanya berbuah kebaikan. Lah makanya aku menanamnya saiki ya ndelok-ndelok. Menanamnya cari tanah yang subur biar nanti tumbuhnya buah kebaikan. Wah iya. Aja nanam kok ning tanah tandus kowe ya kebosokan sing muncul. Makane ya nah aku lak menungso ora tegese ora sampurna ya tetep entuk milih-milih. Betul, betul. Sangu sok mben kok, Mas. Ngono. Niki tak dongakne jenengan tetep panjang umur, iso menghibur warga masyarakat. Amin, amin, amin. Pokoke bakune kula niku jane gampil, Mas. Wong urip ki sing digoleki kejaba dhuwit ya kesenengane ati. Pesene anakku kuwi gur siji, Mas. Napa niku? Pak, yen sampean kepengin sehat, siji paitane modale. Ati kudu terus happy. Tegese kudu terus seneng. Wis sugih dhuwit yen atine susah ya lara. Leres, leres. Mula sing penting saiki diseneng-senengke atine. Sampeyan dadi ndagel nganti tekan kene iki ya golek senenge ati. Ya ora. Tek mencla-mencle, aku iki ngetutne omongane jenengan Kowe lho. omonganmu turut pinggir jurang kowe. Lah, kuwi jare ngendikane jenengan wau lumantar putrane sing penting ati seneng, lah ya kuwi to. Aku lak manusia. Manusia kuwi ana salah luput, ora sempurna. Wong ora sempurna ning kene iki kejaba golek senenge ati ya golek duit. Waduh, cobloko. Lho, ya ora ngono, engko nek aku ora omong ngono dikira aku jadi orang munafik. Nah, Lho ya wong jenenge wong jare yen ora obah ora upah ngono ya kae. Ora mamah. Ora mamah. Lah, iki mantene yamen iki sik melek apa ora iki? Nah, sisan Mas Bayu Anggara karo Mbak Yayu Septiana. Bayu Anggara Ba. Bagus pasuryane. Yu Yuswane isih muda. Ang Anggota keluargane Pak Sutikno. Kaya cemepak men lho. Weh, piye to, aku iki spontan lho iki. Heeh. Nggo, Go, apa? nggo. Go ki kan sapa go to? Angel lak wis mau. Ya. Go ki golong gilik atine karo Mbak Yayu membangun rumah tangga. Ro Rasane wis nyawiji, mula muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Mbak Yayu Septiana, ya. Kuwi nganti saiki aku ora iso nerjemahke ya kuwi. Ora mungkin jenengan iki dagelan cerdas kok. Aja meneh kok jenenge bojone Mas Bayu. Jenenge bojoku dhewe kan saiki ora iso tak terjemah. Bojoku jenenge ya Yayu. Jare garwamu Sri Rahayu padha karo Yayu garwane Pak Tekno. Iki tak tatik gathuk. Iki lagi nemu mau esuk. Yayu. Kuwi wong wedok tipene sing manutan. Tegese setia lan manut marang garwa. Iki kebukten bojoku ya ngono. Mula jenenge Yayu. Dijak apa-apa ya. Iya. Terus ya, ayo Nduk, yuk. Mula kuwi tipene wong wedok sing manut, mula jenenge Yayu. Yayu. Ya dan yuk. Ayo Nduk mulih. Yuk. Ayo. Ayo Nduk mlebu kamar. Yuk. Oh iya, Yayu. Ah, wis tekan semono wae, aja tekan. Eh kok sik rampung kok. Septiana Sep. Sep ki ana sing maca sep, ana sing maca sep. Boleh Sep. Sep ki sepi ing pamrih anggone omah-omah karo Mas Bayu. Bayu. Ti Titi Mangsa iki wis sah resmi dadi garwane Mas Bayu. A. Asah asih asuh. Kuwi kuwi tenan kok. Iya. Wong omah-omah iki kudu asah asih asuh pondasine. Iya. Nah, Narima ing takdir. Lah iki. Mula modale wong omah-omah kuwi kudune intine kuwi nrima lan percaya marang takdir. Wong yen ora percaya marang takdir kuwi ora bakalan langgeng segalanya. Baik pekerjaan, omah-omah utawa mlumakune kuwi kudu percaya takdir sebagai orang yang beriman. Betul. Ngono. Mula Imam Ghazali menyatakan mulai kita menikah maka disitulah kita mulai belajar dan sekolah sampai akhir hayat. Betul. Mencintai tidak hanya sekedar tidak menyakiti orang yang kita cintai. Betul. Tapi kesiapan kita untuk sabar dan menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Betul. Ya apapun yang terjadi itulah takdirmu. Betul. Jangan kamu pungkiri lagi. Mula ndongake mugi-mugi temanten kaloron sageta dadi jodoh. Ampun namung bojo niku ampun dadi jodhonipun. Bedane bojo karo jodoh napa Pak Gareng? Bojo niku iso dipisahke dengan berbagai masalah. Nek yen jodoh niku sing iso misahke hanya maut atau kematian. Mula kula dongake dadi jodhone. Amin ya rabbal Dadi alamin. langgeng anggenipun omah-omah. Nggih. Nggih, Mas Bayu kalian Mbak Zazu. Waduh, nggih. Wah, aku yang ngundang bojoku Zazu. Iya. Ya USA. Ayo. Ah, tenan anggere tak undang. Ya yuk, ngono terus mriku yuk. Iya. Mila ingkang sepisanan kula badhe ngaturaken lelagon khusus dumateng mempelai berdua. Tak kira lelagon kusumaning ati. Waduh, ngawur. Khusus lelagon kangge temanten. Nggih. Napa, Mas? Men jenengan enek kancane, ya Nduk Nimas Ayu Winong Nawangsih, larase pelok. Nggih. Wah, iki sindene XXX. Kok iso padake? Kepethuk aku melu dalang XXX. Ayo nggih. Cublak-cublak suweng ngurmati Winong Nawangsih. Oke, yo. Oh. Cublak-cublak suweng suweng nete gemeter pamuka tutuk puter pak toleralere sapa nguyu delekake sir sir kok delek kopong sir sir kok delek kopong. Oh. Cublak-cublak suweng suweng nete gemeter pamuka tutuk puter pak toleralere sapa nguyu delekake sir sir kok delek kopong sir sir kok delek kopong sir sir kok delek kopong. Iki lagu lawas ya iso digarap ngene ya. Nggih. Kita sing lawas-lawas yen digarap enak ya. Oh, nggih. Leres niku. Bojo kula iki lawas saiki malah enak. Mergo ya mbok garapi. Ah, nggih monggo mung tak modali tuku daster ning klewer saiki ya beda. Ayo. Bojoku tak modali daster tuku ning TikTok. 100 entuk 3 dinggo kabeh. Dadi malah sumuk. Ayo. Aduh, Nduk Winang. Nggih. Wah, Dalu. kukulan bocah iki. Wah. Lah mau wis dipulas ya saiki tak tonong. Masih. Waduh, aduh. Sajake nandang asmara iki. Ndak apa-apa. Ini Oh. anu hormon. Apa? Hormon. Hormon. Ya, Oh, iya. nggih. Aku ki hormon malah njuk kok. Njuk tak pitesi ngono lho. Iki ya ora apa-apa, iki proses ya, Nduk. Segala umur itu pasti ada perubahan pada fisik manusia. Winong sehat, Nduk, sayang. Alhamdulillah sehat. Nah, sing baku ki saiki modale wong kudu sehat. Nggih. Nggih. Wis sehat itu penting segala-galanya Nggih, pokoknya. terus. Wis ndek pacar apa urung? Sampun dereng, Pak. Lho sing lakone awakmu kok ya takon aku. Heeh. Iki wong wedok sing ora iso duwe paugeran iki ngene iki angel iki, jak omah-omah angel iki. Mboten, kula kan tegese anu ngoten lho. Tegesan. Mboten. Kula nek ajeng jawab iki harus tanya Pak Ketua dulu. Lho ketuamu kok mbok jawab tanya piye? Lha kula angsal mboten menawi kula mangsuli dereng ngoten lho maksude. Oh, Niku dosa napa mboten ngoten lho. Lho dosa iki ben disandang dheweke. Jujur. Aku ngajari bocah jujur apa anane yen duwe ya duwe, ora ya ora kok malah dosa kok nyangga aku. Ya sakarepmu yen ki mbok nggo apa rahasia sakarepmu. Biasane wong panggungan ki apa ngetokke sejatine ngono ki do isin. Yen aku blok. Ning ya kuwi hake si Winong, itu kan privasi. Enek bintang artis ki babar pisan ra ngetokke pasangane iki sapa, mongko jane duwe pacar, ra tau foto bareng diupload ora nate ngono kuwi. Mula wong sing kulino ngono biasane nikah sepasar bubar. Mula ora gelem yen kowe ngomong kula apa ndek pacar mesti dipengestoni sing mirsani. Oh, ngoten. Heeh, wis di pacar durung? Sampun nek no. Oh ya wis. Bareng ngerti ndek pacar gareng rada mundur malian. Ora apa-apa. Ya sing baku sekolah sik dirampungke ya, Nduk. Nggih, siap. Pacaran tuh proses hidup sing baku sekolah engko nggo masa depanmu. Nggih. Perkara jodoh karo pacarmu ya disyukuri, ora ya itu proses hidup. Nggih. Kowe arep nembang apa? Napa? Napa, Pak? Bawa wae. Sido asik. Ayo. Pipi yok didempuli. Kan jerawat. Jangan diliatin dong. Sido asik. Sidasih bawani. Wah. Wah, jan. Pak Tirto genderane. Tirto. Ah, tak Malah kaya parani. Dokter ae, dokter Saiki Tirto. Pak Tirto tak parapi Tirto Samsu. Iya. Mau metu rokok Samsu terus ndi bekku. Ayo. Ayo. Nano nano, ya nang. Pamintaku Nimas Sidasih. Atut runtut tansah reruntungan. Ing sarina sawangine. Mbiyen ki nalika sik sepisanan melu aku isih SMKI, suarane iki kasar. Tur karo laras ki rung iso pleng ngono kuwi. Saiki kok iso apa mbok toto, Mas? Saiki suarane kok iso pas ini. Mboten kula sing nata, ternyata panggung-panggung yang di apa kuwi apa dadi srana si Winong ki pentas. Niku akhirnya menjadi ajang si Winong itu belajar. Jadi tegese jam pentas itu menentukan kualitas. Witing iso jalaran saka kulino. Nah, leres. Kulino pentas dadi Si anyar iki, witing iso iki lagi anyar iki. Witing iso. Iya. Apik. Bapak Datan apal. Datan ginggang sarambut. Men saya urip gandeng sampean pasangane karo Pak Gareng. Ya etok-etoke no sampean ngungkrum lho, Nong. Ayo gandrung karo Pak Gareng. Nadyan to sing kok gandrung wis mambu lemah, ra apa-apa wong ibu tuan pentas kok ya. Ora sudi. Lah ngopo? Mau digandrung mambu lemah rumangsamu kuwi. Profesional tegese. Ya profesional ora mambu lemah kok kaya iwak gurame wae mambu lemah. Lah iya. Ayo, ayo Nong, digandrung Pak Gareng, Nong. Ayo ngono. Nenai. Nah. Meke mati. Nya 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 iki sing apik. Oh, iki gumantung perbuatane kok. Ayo. Ya, Nang. Lamun adoh caketing ati No no no. Yen cedhak tansah mulat. Jack muni nuk Gareng iki tangane sing reget. Muni lho. Ora lho, oh lha iki muni iki. Bareng muni kok kaget dhewe ora. Mau tak keneke ra muni lho bareng anu kok ora kok malah muni. Iya. Sida asih tuhu. Nang ora iso roman. niku. Wong kon ngungrum aku kok sing didepke wong kono. Iku ngungrum iki. Lah, jenengan kok tesih sibuk kalih mik kok. Oh, yo ngewangi kowe iki piye carane aku digrayangi ngono. Waduh. Ah iya. Pripun e? Lambene sapa komentare tuwek ngono. Kula bingung ya, Pak, soalnya kados mbah kula ya, dadi nek ajeng anu pripun ngoten. Malah kaya mbahmu ki awet mung kari keal-keol kok lho. Oh, ora roman ra pathek. Ora apa-apa, rasane dipateni sik, sing penting gandrung ngono ayo. Mosok karo mbahe ora. Sik to, rasane dipateni sik kaya debok to, Mas. Lah, iki jare karo mbahe ngono kok ya, heeh. Wong ngonone kaya ngene kok bejo lho aku ki gelem. Lah kuwi. Pindha mimi. Cekel pundake, no. Pundake cekelen, pundak. Lan mintuna. Pundak sing kiwa, no, ora gelem lek tengen kiwa. Ngono. Ayo bareng. Pengalaman. Aku didemeki wong wedok iki mesti Kang Mas. Iki jane warok apa piye? Lah, jeneng anu diken Pak Dalang anu. Aku ki didemeki wong wedok iki trauma. Lah, kok saged? Wingi didemeki ping pindho iki wis ngetokke 200.000. Nang karaokenan iki. Iya. Oh, lah edan iku ya. Kasihan. Aku dilukai Wino. Apa? Merah. Waduh. Ayo. Ana tepi wajib. Percaya. Angger sing ninting pas mesti sing nembang ya pas. Sing ninting pasangane Marwoto lho. Kok iso? Daryadi. Iki Mas Daryanto ya. Oh, Daryanto, Mas Daryadi. Neno kira. Sida wasih Matur sembah nuwun. Nah, kalajengaken sing rada anget. Nah, iki ninggal katresnan. Panyuwun kula mugi-mugi mempelai berdua Mas Bayu menapa dene Mbak Yayu sampun ngantos ninggal dumateng sucining katresnan. Atur runtut runtungan nganti kaken-kaken ninen-ninen. Nah, iki. Ya nang langgam dhisik wong ayu. Coba kaya apa? Buka apa? Buka kethuk. Heh? Buka kethuk. Buka tutuk. Ayo. Oh, tutuk to. Heeh. Ya. Anggo panggil. Nangis sajroning atiku nalika sliramu. Sampai. Piye, Pak Gareng? Nah. Oh. Iki pilah-pilih iki. Pilah-pilih Pilah piye? iki tegese dipilah sing joget di, sing nembang di, sing nonton di. Ah, pilihe ya pancen sing pinilih Winong sing joget. Mongko iki jurusane dudu bocah tari. Anu ngendi? Solo. Ning Solo ning ana ing UNS lho kuwi. Jurusane apa? Jurusane Apa, Dok? Nang? Apa? Basa Jawa. Oh, basa Jawa. Dadi iki mau Mongko lek omongan karo kancane gawe Indonesia terus. Lah iki lho. Basa Jawa kok basane Indonesia iki lho. Lulu gua-gua. Iya, ngono kuwi. Wah, jane ngene luwes. Iki iki bocah kowe cadi to, Nong? Oh, Tulungagung mula ya iki apa jenenge jogete serimpi iki luwes banget. Iso serimpi lho papadane bedayan. Joget apa iki, joget apa? Iki jenenge senterewe jaranan ngono kuwi. Walah, wong kacek sithik lho, serimpi karo senterewe padha ese lho. Ha iya. Ayo padha ese serampat ya oleh Nah, ngawut ae. Senterewe iki pancen ciri khase weton kono. Wis pokoke Jawa Timuran ki ora iso ninggal senterewe. Yen aku maca teng buku Sente Rewe, asline sing bener niku Sente Rawe. Sente karo Rawe padha-padha le gateli. Gateli, mula ora iso mandek iki. Ora iso meneng, ayo. Terus. Lah joget nganti kaya kelebon orong-orong dek. Ah, ya mergo gatel. Iya, ngono kuwi. Pancen sente karo rawe iki gawe gatel. Leres nggih. Ning iso diartikan juga siapa yang melihat tarian gatel kepengin melu joget. Leres. Ngono, dadi daya tarik, Mas. Nggih. Dasar sing ngendang ya sing ngendang apa sing joget ya si kenong iki. Winong. Ah iya lak manut kenonge to joget. Oh iya. Manut sing ngenong. Sesat mingko ora ya. Sesat kemudian tak berguna. Iya. Ngono. Ayo. Arum Bali. Ya, coba kayak apa? Arum. Birgita Ayu dari kota Kediri. Nah, iya ya, coba kayak apa? Ya Bir, jogetan nembang nggih nyelimur Anda yang sedang berduka. Ayo. Saka ndi omahe? Omahe ndi? Omahe ngendi? Kota Tahu Kediri. Lho kok jenenge Birgita? Lah apa? Ya oleh ae to jeneng Birgita. Oh, cah saiki kok gaul. Cah saiki nggih. Birgita. Iya. You standing partai. Loh, Maksudnya ngadeg malah resepsi madang ora. Bir, Dalem. Come here. Ayo. Ya mah ngenteni sepote sik aku. Sesek ngenteni bapak Pak Gareng. Na na nene nini ne ne na na ne na. Kemeruh kowe iki setengah. Diabani jo angel. Arum Bali, yuk. Hey. Beda-bedane sindhenmu karo bojoku ya. Apa? Mlaku rene nambuhi mau Arum Bali terus iki mau Winong diri bojoku kuwi. Blak. Nang pawon tak undang rene to. Wah, iringane manci gelas. Wah, aku ngamuk wae. Ayo kuwi mergo kowe sing kleru ora. Lah wong tekno wong ana perlu secepatnya. Bir. Dalem. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu nggih Bapak Ibu warga masyarakat Jumantara. Jumantara nggih. Kalian ngaturaken sembah nuwun kagem Bapak Sucipto. Sucipto datang goleki kacamata no iku ora. Sucipto Sutikno. Karena aku udah bar ketemu kekasihku. Oh iya, lara. Kowe saiki ketok padang raimu ora. Padang niki, Pak. Pun Pak boten galau. Sutekno nggih ngaturaken sembah nuwun nggih, Pak, sampun ngaturi panjenengan Pak Degareng lan keluarga Madangkara nggih, mugi-mugi kathah rezekinipun, Pak. Amin. Panjang umur. Amin. Jan cah saiki gaul-gaul jame. Napa? Jame kabeh apa seragam iki tukoke dalange Lho ya? lho lho lho, Madangkara ya kudu seragam. Nggih. Iki kabeh senukane aku. Khusus Tutik sesuk tak tukoke. Jam dinding ya, Nduk. Diganti. Tak kene lho. Bir, Bir. Dalam? Iki penonton iki kepengin ngerti asli lengkape jenengmu ki sapa? Mungkin jenengan anu dari apa piye? Loh, kok tak udari kowe? Apane iki lho? Lho, jenenge maksudnya. Lho, jare njaluk diudari. Jenenge, jenenge. Dijabarkan. Dijabarkan. Didari. Nggih, kula Birgita Ayu. Bir. Biru. Opone sing biru? Loh, biru ki tembung saiki ndongakake manten loro biru bisa rukun. Jadi setiap kamu ditanggap manten, doamu kepada manten bisa rukun. Amin. Gita kuwi nyanyi. Dadi kowe ndongake karo nyambut gawe dadi penyanyi utawa pesinden. Ayu ki pasuryamu pancen ayu. Oh iya bener, Pak Degareng. Nah, sik bapakmu ki jenenge sapa kok anake jenenge Birgita iki? Tony. Eh? Tony. Tony. Tony apa Sony? Itu Sony pelawak kae to. Tony ya, Pak. Tak kira lek Sony iki. Iya, Pak. Sony iki sing duwe ora Birgita, sing duwe aku kok. Kok iso? Aku duwe telu, ijo, kuning, biru. Sony. Malah iya. Anu Bir, Dalem? Omahmu ngendi? Mau Kula Kediri, Jawa Timur. Kok iso tekan Solo ngopo, Nduk? Kuliah to, Pak De. Lah iya, mau iku jawab kuliah Pak De ora usah dengek ngono to. Lho, piye to, Pak De? Takoni wong tuwa, Ini kuliah to, Pak De. Pancen wis anu ya dadi Kuliahmu ning ndi kuliah? Ke ISI Solo. ISI Solo. Heeh. Murite Bu Kesi. Bu Kesi pedalangan, kula karawitan. Kowe nuthuk sakmene iki iso? Aja kok nuthuk, dituthuk e iso kuwi ora. Loh, mboten, Pak. Kula niku pacaran 4 tahun niku mboten nate diambung kalih pacar kula. Wah, Makane iki. kula akhirnya putus niku. Ayo klarifikasi. Sik sik kok sik iki pacaran kok kaya ngene kok ora kok kayak picek matane kuwi. Tenan, Pak De, kula pacaran 4 tahun niku mboten nate diambung. Moro-moro kula Mubadir. ditinggal rabi. Apa? Moro-moro kula ditinggal rabi. Ora tau diambung ning digarap. Sing bener ra ngono. Pancen 4 tahun ki Birgita karo pacare ki ora tau diambung. Nek ya kuwi dikeloni ae kuwi. Mboten. Ning wis arep rampung to, Nduk? Sampun. Alhamdulillah dadi sarjana seni sing temonjo. Amin. Tegese karyamu bisa dinikmati Amin. para sutresna budaya. Amin. Ning ya iso nembang. Nggih. Nah, iki dites. Dites piye? Tes. Apa iso nembang tenan apa ora? Oh iya. Iya. Birgita. Birgit. Sing ala sekarang, Bir. Ayo. Kan ana Lintang Asmara, anane apa niki sing digarap kanca-kanca? Kitir apa? Kitir Sumilir. Ayo pilihan sing ndi? Sing awakmu cong sing ndi? Ayo. Oke. Ayo. Kaget aku, tak kira enek apa. Anu Kitir Sumilir tembange kemawon. Lagune Sony wae. Apa? Apa? Tak duduk. Asolole. Aselole. Tak dudung. Ayo. Nggih. Apa Sing ndi, Nduk? Bir? Apa, Nduk? Kitir Sumilir, tapi mbok menawi enten pamundutan nggih, Pak. Sik nyuwun prisa karo Pak Tikno. Nggih. Pak Tikno, Tikno, Pak Tikno nggih, tombo saya. Ayo. Nggih, ngersakaken pamundutan apa saking Pak Tikno, ibu, keluarga, ah, Pak Rin, Mas-mas Sinoman, Pak Rini, bapak-bapak, ibu penonton. Napa ngersa Pripun, Pak, ngersakake napa? Yen wayangan ngeten mboten kedah nyawer, Pak. Mung maringi. Penuntune kuatah lho, Pak. Iya. Ya ngene ngene. Iki dianggep wae sing dikersake ya lagu sing arep mbok tembangke. Oh. Nggih. Ngono. Piyayi Jumantara kene iki malah piyayi sing kebak ing tata krama kok, Bir. Nggih, menikmati. Mirsani lakon ya oke, gending ya oke, guyonan ya oke. Lah kuwi sing malah apik ngono Ayo. kuwi. Apa sing mbok suguhke pasti dinikmati. Nah, kuwi. Pangkur Jenggleng. Ayo. Pangkur Jenggleng. Ah. Sampeyan sing jengleng aku. Ah, mbok iya. Loh. Piye to? Lho yen gur polah tak lakoni kene. Tenan lho, Pak De. Ha iya wis. Engko lek elek piye? Lek gak penak piye? Sik tembungmu kok elek iki lho. Ora enak. Maksudnya jogetane iki lho. Wis ngene, kowe isomu apa nembang kok. Wis. Oh. Nggih, manut jenengan mawon. Anu, apa mau Mas? Kitir sumilir, ayo. Kitir. Iki dagelan tuweke ora hafal bangsa ngono kuwi. Kuwi lek isone randu kentir kuwi malah niku. Aku tlutur tok. Iya. Ayo, Kuwi ya, Bir ya? Ya. Oke, siap. Oke. Ayo kintir, kintir. Nah, iya. Monggo, Cok, Madangkara Group katur dumateng sedaya para lenggah lagu yang baru naik daun, Kitir Sumilir oleh Birgita Ayu. Ya yuk. Oh! Oh! Hey! tetep protes. Ngapa? Kowe ngonekke aku wong kuno. Iki mau ompak iki lagu lawas. Apa? Na ne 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 na ne na ne ne na ne na. Na na ne ne na ne. Iki lagu lawas. Iki yo lagu kuno, laguku. Apa lagune? Inggris aku ora iso. Iki lagu Inggris. Iya. Apa, Mas? Ayo kuwi wis iki lho sing ngerti. Iya. Nek ya lah kuwi aku ngece karo wong kuno iki mboten. Anane sing modern mergo ana kuno kuwi lho dhisik. Mula diarani modern mergo ana sing kuno, diarani kuno mergo ana sing modern. Tapi biasane sing kuno itu lebih mahal harganya. Leres, apa meneh ketanggur sing tuku wong kolektor barang antik. Nah, betul. Berapapun harganya pasti dibeli karena itu merupakan seninya lebih unggul, lebih tinggi. Nggih. Mula kewajibane bocah era sekarang zaman modern aja nganti ninggalke bab-bab sing kuno kuwi mau. Ning piye carane merawat bab sing kuno kuwi dikembangkan, dikreasi, diapresiasi supaya bisa tampil di masa yang modern. Amin, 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 amin. Menika kathah sanget para kadang-kadang ing kepareng mirsani becik wonten ing dalemipun Pak Tekno ugi mirsani lumantar YouTube Pak Gareng. Oh nggih, channelipun Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, leres. Menika wonten ing kepareng WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Madangkara Grup tansah pinaringan sehat sedaya. Amin, amin. Mangke nyuwun gending, nggih. Ingkang nyekar Genduk Ayu Winong Nawangsih. Oh nggih. Mekaten saking kula Sairan Palangkaraya Kalimantan Tengah. Oh niku. Wah, Kalimantan Tengah ki monitor ki. Nggih, sak dunia. Nggih, nggih, sak dunia. Matur nuwun dipun pirsani. Sugeng dalu nderek monitor Pak Kuntadi lumantar Kuntadi Channel saking Pilang Kenceng Madiun Pak Marsono. Lah iki. Nggih, fan berat Kuntadi Channel iki. Ayo. Nggih. Marsono. Tak bocori. Pak Marsono ki bapake Sinden Dian, Mbak Dian ki garwane Ki Dalang Gapuk Lebda Swara kuwi. Oh, maratuane kuwi ta? Heeh, maratuwa nggih. Oh, jeleh nyawang mantune. Ora kaya nggih. Ugi ngaturaken panuwun dumateng para kadang-kadang ingkang kepareng monitor lumantar Kuntadi Channel. Sembah nuwun sanget. Lah, cocok karo ngendikane Pak Gareng mau aja nganti ninggalke sing kuno, mula limbukan kula balekke teng bab-bab ingkang klasik, ingkang lami, ning niki tetep menjadi mutiara tumrapipun piyayi jaman samangke. Niki contone napa Mas? Sinom Parijata, Slindru Menyura. Lah iki sing tak anteni ya lagu-lagu ngene iki. Nggih. Nggih. Iki wis ora ngentekke energi. Lah kula ngemong piyayi sepuh ben ora terlalu capek. Anu Sinom Parigogoh kuwi sapa sih? Parijata. Parijata sapa? Ingkang nyekar nenggih Ibu Sukesi Rahayu. Kula nyuwun cakepane ingkang bab katresnan, memanismu kang ujiwat. Nah kuwi dijumbuhke karo tema malam hari ini. Bangsa gegandrungan. Nggih, leres Pak Gareng. Memanismu ora aku nembang dhewe kok, Jo. Lho gamelan dhewe malan. Ngene lho. Apa? Asas ning ndi iki keadilan kudu digawa. Tegese? Apa dupeh ki bojomu terus nembang karo Deprok? Lah Sinom iki mau bocah ki ngadeg kok. Sinom ki nembang karo ngadeg ki ora masalah. Mosok Sinom terus kok dhek iki terus pargo. Ya ora apa-apa to. Nggih, ora apa-apa. Memanismu kamu. Kuwi malah ora apik, ora ampan papan ngono kuwi ora. Ya wis pokoke piye lah wis aku ngerti dhewe wis. Nggih. Aku tak ngematke malan. Nggih, monggo pinarak.